sowan wonten Desa Sukowilangun. Inggih ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu. Didongakne nggih Mbak Tia sing jawab salam. Sing jawab salam mugi-mugi kathah rezekine. Amin. Apa nih? Sehat. Amin. Panjang umur nggih Bu nggih. Sing nggak jawab salam piye Pak? Oh, Akeh anake. nggih didongakne sedaya mugi-mugi warganipun diparingi kesehatan, keselamatan, rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Bapak Ibu, mugi silahkan menikmati hidangan yang telah disediakan di utara, tenda sebelah utara. Oh, di sana ada tambah apa? Mang aku mang mbek sapa ya? Mbek apa ya? Sate. Oh, sate. Rawon nenek ya. Oh, aku mang mbek rawon nih. Gulai berapa? Lengkap wis. Lek gak Sukowilangun gak enek. Enggak ono.